Kali ini saya berada di Desa Rembo Kidul, Rejosari, Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Nah, ini untuk di Desa Rembo Kidul ini ya. Ini kalau hari raya Idul Adha juga ada takbir keliling. Nah, ini sudah pada mulai bikin juga ini, guys. Ini lokasi di Mbah Bekel Ngetan iki yo. Lokasi ini Mbah Bekel Ngetan yo. Nggih. Nah, Mbah Bekel Ngetan. Iki karo sapa? Riko. Riko, iki Riko ki arsitek iki. Iki apa kok? Gawe manuk. Manuk apa ki? Kacer. Oh, manuk kacer. Oke, iki kita spill, guys. Jadi ini baru proses pembentukan rangka iki koyo. Iki mulai kapan iki kok? Nggih, kapan yo? Seminggu ono? Seminggu ono kok ya. Ya wis paling iki, guys, kurang luwih satu minggu. Nah, ini baru terbentuk bagian tubuh, kaki sama ekor. Oh, iki, guys. Jadi untuk tubuh iki ya, iki dari kurungan manuk iki koyo. Nggih. Oh, dari kurungan manuk malah iki. Jadi malah simpel, guys. Iki penak iki karek bungkus. Berarti sik kurang apa iki kok? Kurang buntut tambah sayap ya. Iki apa kepalane? Wes dadi. Kepalanya bisa di. Oh, kepalanya bisa di, tapi disimpan, guys. Ki ono pralone. Ki kok ono sing gerak kok. Nggih. Oh, jadi bagian kepala ini nanti gerak, guys. Soalnya di sini ada dudukan pralone iki. Terus jadi masih kurang iki ekor. Ekore berarti iki gerek dikei apa kain pok kai apa iki kok? L. Heh. Iki anu ekore. Weh, takok kowe. Iki sing gawe. Nggih. Karo kowe barang kok. Iya. Oh, iki berarti sing mburi apa nggo kain pok nggo apa iki kok buntute? Rencanane. Nggawa apa ya? Rapi aku. Wis pokoke engko gerek manut iki ya. Konco-konco ngono ya. Nggih. Nah, jadi ini sudah terbentuk seperti ini, guys. Terus sayap iki kok sayap iki ya? Nggih. Oh, sayapnya ngebiak ngono. Nggih. Oh, ini jadi murai batu biasanya kalau Idul Fitri kemarin kan sayapnya ora ono sing megruk, guys. Nah, iki engko rencana iki sayapnya nanti megruk kayak rangkane baru di setting ya ono siji kayak. Terus cakar-cakare wis dadi kok. Nggih. Cakar-cakare Iki apa ya ngenten. Nggawa iki, nggawa jagung iki. Iya. Oh, cakare nanti memakai iki, guys. Apa jenenge ini bonggol jagung apa ngene iki? Janggel, janggel apa ngene iki. Nah, iki jadi ini memakai kurangan manuk. Jadi malah penak iso bunter leker, lah mengko kerek bungkus. Pembungkusannya memakai sak semen kok ya. Nggih. Nah, sak semen terus. Jadi untuk kepalanya sudah jadi ya pokoknya iki, guys, tinggal merapikan mungkin rangka-rangkane terus nanti tinggal pembungkusan. Iki wis naik Lamborghini iki. Oh, Lamborghini iki. Dhuwur, guys, ning nggone kuwi ana cagake. Oke, besok kita pantau lagi kalau sudah jadi. Ini kalau tidak salah tahun kemarin Idul Adha 2025. Wingi gawe apa kok? Oh iya, bikin iwak, guys, tapi di sana proses pembikinan ini pas sebelum di sana. Nah, sekarang di sini ada ikan, eko ikan, ada burung murai batu. Oke, makasih koyo. Nah, sesuk tak pantau mana yo. Oke, besok kalau sudah jadi kita pantau lagi, guys. Kita lanjut lagi. Let's go. Lagi ini di Desa Nggoreto, Tlogo Tirto yo. Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Nah, iki Masjid Nggoreto Loril ngetan iki, guys. Iki kemarin saya ke sini, tahu bang ubengi ora ketemu. Ternyata iki, guys, ditaruh di sini. Biasanya pembikinannya di sana kayak. Orang ning kono biasanya. Oh, ning kono. Oh, pembikinan di sana. Lah tak puter ning kono ora ono, ternyata dipindah ning kene. Oh, terus dipindah di ini di rumah sini. Ini yang Idul Fitri kemarin bikin apa? Ilir wayang kayak bekas aja, guys. Nah, sekarang Idul Adha bikin apa ki? Larva. Larva arsiteknya sapa? Sapa jenenge? Dani. Iki wis dadi kabeh, Dan. Kurang wis siji. Lho, iki loro. Lah iki nggih apa ki? Ana sing niru, ana sing niru. Ana sing niru. Wah, ana sing niru terus lah iki kok ejek digawe takbir keliling apa ora? Oh, nggih loro berarti. Larva kabeh. Oh, jadi bikin dua, guys. Bikin dua larva kuning dan ini nanti larva merah. Ukurannya podo? Eh? Gede kuwi kok? Oh, gede sing kuning. Oke, jadi ini untuk larva yang satu ini lagi baru iki, guys. Rangka, baru terbentuk rangka iki. Jadi ada dua nanti. Nah, ini yang sudah jadi. Iki berarti gerek kurang iki dan yo. Dhuwur iki. Iki engko kayak warna apa iki? Oh, topi. Oh, jadi ini topi, guys. Ki kok topinya dikai warna ireng dan ada matanya. Oh, matanya ini dari bola seperti biasa, bola satu dibelah menjadi dua, satu tempel ke sini, satu tempel ke sini. Terus mulut-mulutnya digambar iki yo. Ana untune apa ora iki kok? Heh? Oh, kayak ilat. Oh, ilatnya mengko saka apa? Kardus. Oh, ilatnya nanti dikasih kardus iki, guys. Oh, keren iki. Nah, jadi ini nanti ilatnya iso gerak ora? Ora iso, paten. Oke, paten kabeh berarti. Oke, jadi ini ada larva kuning. Iki nanti bikin lagi ada larva merah. Jadi ada dua lagi. Coba bolong iki kok di apa iki? Oh, kira kurang nyamai iki ya. Oh, masih ada yang bolong iki, jadi masih kurang nutup. Mungkin nanti iki dibarengke sama proses pengecatan iki. Ada larva. Wes mantap. Oke. Besok kita pantau lagi yo. Besok nak iki wis jadi tak pantau meneh yo. Nah, oke, besok kita pantau lagi ya. Jadi di sini nanti ada dua. Oke, kita lanjut lagi. Let's go. Weh, Dede kabeh. Yo. Oke, selanjutnya ini saya sampai di Bodi Bumirejo ya. Bumirejo, Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Ini kemarin komentar di TikTok ya. Cuman sing komentar sapa? Ora ning kene. Lunga. Oh, iki ditunggoni loro iki. Sapa jenenge? Sapa jenengmu? Hanung. Karo? Hah? Al. Al. Kae sing cilik sapa? Abdul Wais. Abdul Wahid. Iki melu gawe, Nung. Ah, iki nggih apa, Nung? Larva. Oh, larva, larva bersayap iki ya. Ayo, iki ana sayap iki wis dadi, Nung. Wis. Berarti wis siap takbir keliling iki ya. Gerek gawe apa? Lampu-lampu. Gerek iki lampu-lampu. Oke, kita lihat, guys. Jadi ini sama seperti yang ada di Gurito tadi. Larva, tapi kalau yang ini larva sing warna merah iki. Iki dhuwur apa nih, Nung? Anu koyo Apa? Apa yo? Iso karo dhuwure ana bundir-bundir iki, guys. Terus ki sayape iso gerak iki, Nung. Jajal gerak iki, Nung. Oke, iki sayape iso gerak iki, guys. Yo, kita lihat. Sayape gerak ya. Bisa gerak sayape. Oke. Jadi sampai seko plastik nih yo. Oh, dari plastik. Oke, kita dekati, guys, yo. Oke, untuk bagian mata ki alisnya seko apa ki? Kertas layangan yo. Oh, kertas layangan warna hitam. Terus bagian mata ini juga dari kertas layangan gini yo. Terus untuk mulutnya ini juga dari kertas layangan. Terus ini lidah iki. Wis lidah sangar. Dan untuk bagian belakang iki. Belakangnya seperti ini, guys. Terus sayap iki dari kertas layangan juga. Ini bisa gerak, guys, kanan kiri untuk sayapnya bisa gerak. Wes mantap. Iki sayangnya sing komentar ora ono ya, kon rene terus, guys. Wingi aku rene keliling-keliling ora mlebu rene aku. Dadi ora weruh. Nah, ternyata kuwi gang kuburan iki lho, gang kuburan mlebu ngulon. Iki wis ada larva. Oke, jadi seperti tadi ya, review berbagai macam karakter araran yang akan dibuat pemberangkatan berkeliling Hari Raya Idul Adha tahun 2026 di wilayah Kecamatan Karangawen, Kabupaten Demak. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah, makasih ya. Ya.